Bun. Menara, Pak. Salim. Oh, ada anak-anak. Mas, ambilin mainan, Mas. Putih, ya. Salaman. Cewek sama cowok ya. Salim. Pak, Salim dulu. Salim. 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 Put, Salim. Salim. Loh, kamu lihat apa? Salim. Ya, tuh. Nah, ini pintar-pintar ini. Itu Salim. Coba Salim. Coba Salim. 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 Oke, salimnya ke sini. Ini lho, Salim. Oh, gini. Oh, ya weh. Mau enggak? Ayo sini. Utang atung sini. Ya. Nih, ya. Makasih. Ini. Geng. Ah, nanti keluar. Geng. Jadi ini lemahnya jeneng kan? Nek menikah nganu pak, bengkok. Oh bengkok? Sampai nanggung ini izin apa? Iji, sewa. Oh sewa? Iji, sewa. Ini dibangunin tuh? Menawi apa? Mboten permanen ngoten nggih. Amira sedaya, tapi dibangun sedaya. Sedaya permanen. Sedaya, 14 kakak. Ini rajin? Iji, nek rian sebelum 2007 nggih pak, ini kata sih setelah ada niku tau peraturan niku sudah semakin izin baik. Iki arep orang naik RTLH kan angel gih. Iya, RTLH sangat. RTLH kan syaratnya harus kepemilikan gih. Iya. Bagi syarat kamu mau? Niku satgas. Satgas yang baru. Satgas yang baru. Satgas apa? Iki Adi E. PAC ini siapa? Pulau. Oke PAC itu? Iya. Ketua. NSD. Wakil. Sangat lho. Cakra buana. Wow, sangat. Ya wis engko aku dikabari wae ya. Nggih. Ora masuk gotong royong. Insyaallah. Bareng gitu bro. Oke, to. Insyaallah. Oh, ini kayune sing ijo abet digus. Aku dhisik taun loro ya. Dandane nang Purbalingga. Kuwi nyambut ya Satgas kabeh. Gotong royong. Wah. Stop weh. Kene iso ora kira-kira. Insyaallah. Insyaallah. Iya. Jadi sampean ning ngene iki pirang meter iki lemah. Niki 7 meter persegi, Pak. 7 meter persegi piye? Pintu kali pintu kan iso kali. Riyen lah mergo nisi. Terus yang nang kene wong pira? Sampean tok. Nggih, sampean tok. Nggih. Sampean nang ngendi? Kok kali tumut karwan, Pak. Oh. Bojone sapa? Apa jenis lo gitu kan? Ya, wes, mana? Iya, ada duluan, Pak. Wes, ya? Iya, ada duluan, Pak. Punya HP nggak? Nggak. Kasih mau nggak? Mau. Makasih. Ya, wes, ada kartu nih ya? Oh, iya, iya. Macam-macam. Nanti dipakai untuk sekolah ya, kalau pas sekolahnya daring ya. Nih. Ya. Pak, foto dulu, Pak. Ya dipecet ae. Iki lemahe nggone sapa iki? Iki tas wis nganu kok. Ora maksudku aku iki duwe alat bengkel sak jane nek kowe gelem usaha parut cuci motor iki lho sing dienggo nyemprot. Nggih. Gelem ora? Nggih, urut. Gue nyambut gawe maksudku. Buka cuci motor no lho. Nek gelem tak kei alate. Nggih. Ben sampean duwe apa jenenge sampean kok piye iki?